Bek isian kamar 4.500.000 Mas. Iki tenan opo Yo tenan to. Kamar mesti neng kasure spring bed full pair. Nah, asli po ka? asli full pair kayak ini lho, empuk, pinggirnya ya empuk kayak ini. Mentul-mentul ki ya. Ya mentul-mentul kayak ini ki. Dan mending ki. Ukuran 1,60 meter kali 2 meter. Oh, berarti cocok Mas nanya. Cocok to, iku sing tak kai bonus bantal karo guling, Mas. Cek bonus bantal guling. Weh, mending Sing nomor loro iki, tak kai lemari 2 pintu. Lemari baju 2 pintu. Lemari pakaian baju 2 pintu. Bahannya full kayu jati. Jati asli ya? Nah, oh iya full baik kayu man. jati bahannya. Oke, Mau siap. milih model oke Mas, pilihane iki oke. Berarti iso milih model. Oh iya. Bebas milih. Cocok. Sing nomor 3 tak kai meja rias. Meja maca. Oh iki. Meja maca ning adae skincare komplit tak bonusi kursi. Bonus kursi. Kursi wis ana selerekane. Wah, mending Iki. Ning penyimpanane bawah. Iki full jati ya? Full kayu jati. 4.500.000 iki tak kayak telu iki. Kuwi tak wae gratis ongkos kirim. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Lah iki bayarnya piye carane? Bayarnya COD Mas, barang teko dicek sik, lagi dibayar. Berarti iki asli gak nggih DP. Real, no tipu-tipu gak nggo DP, bayarnya ning omah. Beh menak men iki. Yo penak to. Iki nek pesen piye carane kanca-kanca? Pesen langsung ning bawah bio profil kuwi lho. Langsung Langsung ning bawah bio profil enek nomor pemesanane. Kuwi iki lho kaya niku, Oh meneng-meneng. iya Mas, cocok iki. Paket kamar murah bolo ready. Satu set lebih hemat.